Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Niwang sukmono mahadinuri kala sasminaning sun jagat wasaning Bathara. Samba kula wonten timbalan ngadhau. Apa ingin dadi aturira persasat kaya dene obor ingkang bakal paring pepadhang tumrap penggaling pun Rama. Banget pun Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan, ora nyono-nyono jebolat majaku kulup samba ingkang darbi penemu ingkang saknyata bakal ana pepadhang tumraping negara ing Prajutresna lan Pringgondani. Ing keparipun maduka Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Gandeng sira ingkang bisa ngaturake tumulu dina iki sira ingsun utus kalawan kadangku Yayi Dimas Setyaki. Ngrika Prabu kepareng-paring dawuh menapa? Sira sakloro lumarapo marang negara Trajutresna lan Pringgondani supaya majaku Setija katimbalan sowan marang Praja Ngamarta. Semono uga Setyaki wonten timbalan sowan marang negaring Pringgondani atmajaku Gatotkaca aturana supaya sowan marang Praja Ngamarta bakal diajab rembugan kawan para sepuh babakan bumi Tunggarana. Mriki ngestaken dawuh lan jroning sira lumaku ana ing negara Trajutresna talitinen mobah musi ing para prajurit Trajutresna. Sabab Samba kula wonten timbalan pun Rama rada kuwatir marang Nayaka lan Punggawa Trajutresna ingkang racak-racak wujud buta ingkang satemene duwe watak betah buteng aniaya. Yen to mubal babal kanepsaning para yaksa satemah nindakake pakarti ingkang ora sak mestine. Samba elekna nggih ngestaken dawuh. Matur yen to sira minangka dadi pengawak Ratu Ndarawati ingkang wajib nengahi perkara Tunggarana. Nggih ngestaken dawuh. Setyaki wonten timbalan. Semono uga Wadyabala Pringgondani ingkang racak-racak wujud yaksa yen to bakal tumindak kang ora prayoga tumraping negara utawa ing bumi Tunggarana elingna ya Dimas. Nggih ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Samba bincang menapa para Prabu? Semanten ugi ngerahipun Setyaki bidalipun bincang menapa? Ora ketang sambung Bharata lintang padha budal dina samengko. Yen wis ketemu kelawan majaku Setija lan majaku Gatotkaca kantinen gandengen tangane sowan ing negara Ngamarta. Nggih ngestaken dawuh. Prastawa dampatu Kanjeng Rama klenan ana kula madal pasan nyun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kulup atmajaning sun kusuma kilat moko. Ketang sithik wis eneng trontong sulaing pepadhang Kresna. Ika Prabu, mugi-mugi sakmangke saged dados sarana padhangipun lampahan praja ing Trajutresna miwah Pringgondani sami ngrebataken bumi Tunggarana. Lho la iya. Lah mongko kawit biyen miturut sejarah ingkang tak tampa, bumi Tunggarana kuwi bumi nalika semana lenggah sing minangka dadi adipati ki ora kleru Prabu Kala Pustaka. Kuwi andaning Prabu Trembuku. Kuwi ya kuwi Nayaka negara ing Pringgondani. Padha-padha swita dadi siswaning Prabu Pandhu Dewayana. Wiwit Sang Prabu Kala Pustaka kanthi tekan sprene ora ana lelakon ingkang kaya mengkene lah bareng. Saiki kok malah dadi geger ora karo-karuan. Setija ngakoni yen to negara ing utawa bumi Tunggarana kuwi dadi wewengkon kebawah keprintah negara ing Trajutresna. Semono uga Gatotkaca uga ngakoni yen to Tunggarana kuwi kebawah keprintah negara ing Pringgondani. Kose aku tak takon. Janjane perkarane apa to? Janjane perkarane apa? Koko Prabu. Miturut kabar ingkang sampun kula tampi, kathah para kawula Tunggarana ingkang sami nglewar saking wewengkon Tunggarana nderek wewengkon Pringgondani.
Krana miturut aturipun para kawula wonten negaring Pringgondani menika nggadhahi raos ayem tuwin tentrem miwah pados sandang boga mboten kekirangan tumuli kathah para kawula Tunggarana ing sami nderek ngayom wonten praja ing Pringgondani lelampahan menika mbok menawi mboten dados renanipun manahipun anak kula pun Setijaba Narakasura anggenipun kepengin sanget ugi sapirangan kawula Tunggarana nderek dhateng wengkon ing Trajutrisna nanging nyatanipun namung sekedhik ingkang tumut dhateng Trajutrisna kathah-kathahipun malah langkung kathah matikel-tikel ingkang sami nderek dhateng wonten Pringgondani. Lelampahan kados mekaten menika mbok menawi wonten ingkang urup-urup wekasan andadosaken mletik manahipun anak kula pun Setijaba Narakasura. Tumunten kepengin angembet utawi ngrengkuh Tunggarana menika dados wengkon negaring Trajutrisna. Wah, lha kuwi. Kaya ngono kuwi lho ya. Mula jaman saiki iki aja sok gampang percaya marang omongane wong. Jaman saiki aja sok gampang percaya marang kabar ingkang sak nyatane kabeh mau sak temene ora ana nyatane. Inggih Koko Prabu. Wong urip ning alam padang kuwi yen duweni jati diri ing wekasan bisa ngandaleni diri. Wong sing ora duweni jati diri, sing isane ming rubo-rubo gedang, kancane ngalor melu ngalor, kancane ngidul melu ngidul, kuwi tegese wong sing ora iso ngendhaleni diri. Wekasan uripe ming melu mrono, melu mrene, melu karo kanca kancane, ora duwe penemu dhewe kuwi. Wong kaya ngono ki gampang diobat-abitake marang kahanan. Inggih. Monggo jaman saiki sing digoleki ya wong-wong sing kaya ngono kuwi, sing gampang diobat-abitke marang kabar sing ora nyata. Wekasan iso didu marang sanak kadang, sedulur lan kanca ruwange. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mula tak jaluk Siadi tetepno pangestu menengko dadi nalindring Ndrawati. Kawulamu wene ana ngerti ya aja gampang dibricuk dening wong liya. Inggih. Koko Prabu ngestaken dawuh. Lah, Kresna wonten timbalan sak banjure kersane Kyai Prabu piye? Nun sewu Koko Prabu, masak mangke kula badhe bidhal dhateng negari Ngamarta. Rembagan Nyai Puntadewa ngaturi rawuh sangganing para sepuh supados wonten ing parapatan mangke saged damel pepadang tumraping bumi Tunggarana. Ngono Kresna. Inggih. Ya, yen pancen ngono pun Kakang nderek. Lan dikeparengakipun Kakang nderek kelawan Siadi budhal marang Praja Ngamarta. Kula nuwun kula sumanggaken Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu, nggih, mbok tulung dipun jawelaken. Wah, jan Udawa kok nyambut gawene iki apa ngono lho. Anggere wanci kaya niku malah merem Dipati. Kakang Udawa wonten dawuh timbalan. Monggo kula dherekaken. Nendi? Ora ono arep lunga kok dherekaken piye? Wonten dawuh sinuwun. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha seba nggih. Mung jir. Budhana kang padha seba iki jroning kedaton iki. Oh iya sinuwun. Nggih, mangkene sekedap nyawa kula dereng mlempak. Wah, patih iki nek gaweane akeh ngene iki. Inggih Koko Prabu, menawi enjang dados patih. Oh. Menawi siang olah tetanen wonten sawah. Udawa kuwi inggih. Weh lah kok isih duwe wektu kaya mengkono supados dipun conto para kawula diwaca. Yo apik-apik. Menawi sonten wonten ing pasar manuk. Iki ternak apa? Cecak rawa sinuwun. Menika sae sanget nembe netes kemawon. Dol-dolanipun sampun yutan. Wah, ya apik. Saged kinarya tambah-tambah pangupa jiwa sinuwun. Lah sangguyu. Inggih. Ora sangguyu ya kuwi apik kuwi becik. Mandura wene ana loro. Waduh. Nanging menapa mboten wonten pitumbasipun. Lho, aku iki tok anggap sapa? Aku iki bendaramu. Yo najan yuswaku luwih enom ning aku bendaramu. Nek aku nyuwun apa kira-kira ora entuk? Badhe kula paringaken kanthi legawaning manahku. Menehi loro kok karo mbrambangi lho. Nggih, badhe kula aturaken sinuwun. Aja mbrambangi mboten sinuwun. Aja nangis, aja wewel. Mengko tak paringi nyamping Pradamas. Oh iya, matur sembah larak ngaten menika tesipun wonten lintunipun Sinuwun Ndrawati ngersakaken. Ora Kakang Pati Udawa. Pendhawi mriki dipun paringi sae sanget. Wis aja rembugan sing aneh-aneh. Budhana kang padha seba. Nggih, ngestakaken dawuh. Babar pisan tak mangke saran mriki medalaken kula nyuwun pamit sabab menika wonten pembeli kalih ingkang kangsen. Ya wis sak karepmu Kakang. Nggih, nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Purnagati ning Paranggilan. Sanata sasundara kedaton jelek saking dampar menurut napit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil pacaraning Prabon. Kawis tengkal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
Adong dawuh. Wonten dawuh kosinuwun. Panjenengan ngawi sanggihanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun Patih Prakuta. Enten apa lho? Kula nyadong dawuh. Medal Jawi ngawi ngabdipun Patih Prakuta lho. Mboten kepareng paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadong dawuh. Prakuta, wonten dawuh. Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsul ngopi takon kowe iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petung aku kok sarwa murucut. Wah, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku iki sapa? Lho, karo jenenge dhewe kok lali. Aku kuwi sapa? Lambo. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu gustimu. Inggih. Nata Mandura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor 2. Patih iki wakiling ratu. Nggih. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Lho, kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Saged mawon mestinipun dados kewajiban kula. Kula nek saged njunjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jar panjenengan menika sembahan kula. Ngaten menika to. Ning lagak lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho, sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki negarane sapa? Negari Ndarawati. Negara sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nang di papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Prakuta, lho. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Lha nek guyu ngeten iki. Niki pun dadi watak kula. Jarine bapak kula simbok kula mbiyen kula lahir cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Prakuta, wonten dawuh. Coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut to jenis piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Ya, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgondani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgondani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgondani, tapel wates Traju Tresna karo Pringgondani. Nggih. Lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggalihe. Kodheng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna tak kon nganake parepatan gedhe. Pasar gedhe, parepatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggarana sebab yen nganti bumi Tunggarana iki ora ana kerampungane mengko bakal kriwikan dadi grojokan geguyung dadi tangisan. Oh, nggih lajeng menika kala wau lajeng paringipun Sinuwun Prabu Mandura kados pundi? Prakuta, wonten dawuh, aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora usah melu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titihan ingsun Kyai Puspadenta Gajah Kyai Puspadenta ingkang tak titihi saka negara Mandura Prapta negara Ndarawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Rawati pepundhen kula. Ya. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun priksa panjenengan tindak dhateng pundi kok kondur namung titihanipun tok menika lak malah kula dipun dukani.
Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Irawati ento aku tertindak karo Yai Kresna. Oh, nggih, nggih, ngestaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura, bali ku wis namung perkara tradisional pringgotane aku bali. Oh. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsa. Aja aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragata dhewe. Lah ngaten kula bebas tertawa. Hus. Lah watake dhewe-dhewe kok dipengini pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh nggih, nggih. Yai Puspadenta digawa. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Mandura. Yo, Pragata. Titip negara Mandura reksanan sawetara wektu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit diwaji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragata. Sing saya Yai Kresna, inggih Koko Prabu. Ketingalipun Maduka Kanjeng Koko Prabu ngunduraken titihan Kyai Puspadenta. Ya, pancen mengkono. Mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Indrawati. Sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud Dwi Pangga. Nanging panggraitane tanpa beda kaya menungso. Mekaten Koko Prabu. Ya. Sabanjuripun Kakang Nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Indrawati. Koko Prabu, nggih. Gandeng samapta ing gati samega ing diri titihanipun ing anakipun Kyai Jaladara. Semawi manjing wahananing rata tumuli bidal wong negari Ngamarta. Ya, Kresna ayu tak dherekake. Lan muga-muga entuk kepadhang saka payunaning dat kamurweng dat. Nggonmu nengahi perkara Tunggarana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan. Koko Prabu sesarengan nyuwun pawasaning dat kamurweng dat. Manjing wahananing rata. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya, Kresna. Indriya manguh mangungkung kanduhan remang nunamit masang kaliman tabi tinebine ngiloduni dumawaing tawang towang nggir. Kula ingkang paman pun pancat nyono ndadosaken bingung raos sing manah dene sasampunipun Paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna teka ingga sapriki dereng kepareng amedhar pangandikan nggir menika wonten menapa Paduka menggaliaken ingkang paman pun pancat nyono menapa para wadyabala negaring traju tresna menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun Bumi Tunggarana nggir anggir setijo Buma Narakasura jagat Diwapati jagat Pangestungga. Paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindring traju tresna ya setijo Buma Narakasura.
kejaba ya mung Bumi Tunggorana bareng Paman Pancatnyana paring dawuh. Apa Stijo menggalihake babagan Bumi Tunggorana, Paman apan kepara nyata yen to sejatine ingkang tak gagas tanolila kejaba mung Bumi Tunggorana, Paman. Lah dalah, lho nuwun sewu. Ingkang dipun penggalih menapa malih Tonggir? Jernyatanipun Bumi Tunggorana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna, Paman Pancatnyana wonten timbalan. Gusik, aja kleru tampa. Satemene Bumi Tunggorana kuwi mapan ning tapel wates ing antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Mula aku ra diwenang netepake yen Bumi Tunggorana kuwi dadi kewajibaning wong Traju Trisna. Lho, nuwun sewu. Lajeng kepareng paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa, Paman? Barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalaidraning Traju Trisna, kanggo njaga marang aruming asmaning Stijo Bama Narakasura. Lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong Traju Trisna kelawan wong Pringgondani. Jernyatane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca. Apa ora sarudina ing atase Traju Trisna lan Pringgondani padha regejegan, padha nganakake peperangan namung rembag babagan Bumi Tunggorana. Mula Paman lega legawaning penggaling Prabu Setijo ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan Bumi Tunggorana. Upama kawula Tunggorana kepengin melu marang Pringgondani, aku ikhlas lahir lan batin. Nanging semono upama wong Tunggorana padha kepengin melu ngayo marang Traju Trisna, tak kira Yai Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki, Paman Pancatnyana. Oh, glentu nggih. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal. Panjenengan badhe cinacad dening para kawula sak Pringgondani langkung-langkung nayaka lan punggawa Pringgondani. Sami nyebataken Doh Nyana Cerak Nyana, Prabu Setijo menika wong wadon pepinjungan, ora wani nyabrang getih, jirih getih wedi mati Nalindra ingkang miris satemah marasa bakal nyumurupi muncrating marus. Wiwit jaman menapa kemawon negari utawi Bumi Tunggorana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna. Mila menawi tiang-tiang Pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten, kedahipun paduka anak Prabu ing Traju Trisna menika saged angekahi Tunggorana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung saknyari jembaring bumi, kedah dipun totohi putaing getih yen perlu oncating nyawa. Paman Pancatnyana wonten dawuh yen pancen Paman Pancatnyana darbi penemu yen to Tunggorana kuwi bawah keperintah negara Traju Trisna. Mula saiki matur marang Stijo, apa kekancingan ingkang wis Paman ngerteni lan yen perlu Paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggorana kuwi bawah keperintah negara Traju Trisna. Lah perkawis menika mboten wonten kekancinganipun, namung sampun run-tumurun mewahi Tunggorana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna. Mula yen to Paman Pancatnyana ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Stijo ora bisa netepake yen to Tunggorana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Trisna. Mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas, rasaku kudu lomba, atiku ora kena kaku yen to Tunggorana kuwi darbe ing Stijo. Nanging perkara iki wajib bakal tak rembug kelawan kadiku Yai Gatotkaca. Monggo kepiye kahanane Tunggorana lan kawulane kepiye? Apa arep melu Pringgondani, apa arep melu Traju Trisna? Kabeh mengko bakal katandha yen to wis ana rembugane antaraning Stijo lan Gatotkaca. Wah, nuwun sewu. Menika mangke malah ndedawa wekdal Tonggir, kula nuwun sewu lho. Panjenengan boten ngertos lampanipun prajurit Pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun Adipati Yayah Griwa. Yayah Griwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggorana? Mboten nama kula badhe angojok-ojoki paduka. Namung sampun wangsul kula pinanggih kalian prajurit Pringgondani ingkang sajakipun ngiwi-iwi dhateng tiang-tiang Traju Trisna. Dipun sengguh tiang Traju Trisna menika mboten wantun angekahi Tunggorana. Trima ngawon, tuwin trima ngalah merga wedi karo wong Pringgondani. Menekaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niating manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados boten dipun kias dening para-para tiyang Pringgondani. Nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Stijo Bama Narakasura. Menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang Pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Traju Trisna, tartemtu sampun kula
tugel jangganipun diwaji. Lho menika lunggir. Mboten nama kula menika ngelincipi carang papak. Mboten nama kula menika ngaturaken lelampahan ingkang mboten leres. Namung nuwun sewu menawi paduka saged ikhlas babagan Tunggorana, mbok inggih paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun nayaka Trajutrisna. Sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiang-tiang Pringgondani nggih. Anggir Setija Buma Narakasura. Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Netra kocak ngundarandir tepnya mangolon Cokowadan alira mbranang. Dereng ngantos paripasami Balwacana. Kasaru praptanipun Digya Ancak Ugra ingkang mlajar dumrujug tanpa harapan karya kaget nata ing Trajutrisna wau. Nuwun sinuwun ingkang sowan. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan lima ora panglingan Cak Ugra ingkang sowan iku ingkang Abiyantara sinuwun. Eneng apa? Melayu-melayu tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun munggah ning Gatulaya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang Abdian Cak Ugra. Mugi pareng wanglubirna Samudra pangaksami. Mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Trajutrisna. Wonten ing ereng-erenging bumi Tunggorana. Kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak. Kathah sanget ku ngalebet gendera runtek umbul-umbul kekiter hangendanu. Yayah Himanda ing wangsa Labuh. Sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani. Sinuwun, mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggorana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggorana. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca. Samangke Trajutrisna badhe kecalan bumi Tunggorana sinuwun Ancak Ugra wonten timbalan. Aja kleru tampa. Sithik wayaku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggorana. Yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggorana, aja pisan-pisan prajurit Trajutrisna wani mepalangi karepe wong Pringgondani. Ning tak jaluk kanthi banget dina samengko. Ancak Ugra kowe nemonono sapirangan prajurit Pringgondani lan takonono karepe apa. Yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggorana, kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Setija. Oh inggih ngestaken dawuh. Dieling-eling Ancak Ugra. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani. Inggih ngestaken dawuh. Takonono luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggorana baliya ning Trajutrisna matur marang panjenengan ingsun. Oh inggih ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati saya bocah cilik Ancak Ugra niki ngestaken dawuh diwaji. Paman Pancatnana wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raos sing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang.
Tan wandi paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Hancak Ugra menika mangke badhe pecah rinanjab dening tiang-tiang Pringgondani. Krana kula ngertos pambeganipun tiang Pringgondani, kula nuwun sewu lunggir. Sugengipun anak Prabu Traju Trisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang paman Pancatnyana. Mila kula langkung apal kalian tiang-tiang Pringgondani. Menika mangke menawi lajeng kula mboten ngawat-awati lampahipun Hancak Ugra. Tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun dikya Hancak Ugra anggir setija. Paman Pancatnyana wonten timbalan. Yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa borok nggonira Maranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamen. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndarawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Darawaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Pancatnyana kula nyuwun pamit. Adipati Jagriwa aja kaya bocah cilik. Dawuh Gusti Pate Hancak Ugra wonten timbalan. Kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang. Niat kula mboten awon namung kadhawuhan nanjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana. Iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pate Pancatnyana. Kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda. Lho nuwun sewu Gusti Pate. Kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan. Ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake. Yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jag-jagan wong Pringgondani. Mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Lho. Lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun. Monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe. Kowe ngerti mopo tindakno dawuhing Pate Pancatnyana? Yo Hancak Ugra tindakno dawuhing Rekyana Pate. Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani. Oh inggih, nae ngaten ngestaken dawuh. Pangkatipun Hancak Ugra ketapno para wadyabala piye ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani. Sendika ngestaken dawuh Gusti Pate. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya
ora ngono magawe gelari rawang ora pangling nitik genderane iki wong Pringgondani ndawes padake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sapa kowe Tumenggung Panigas Jonggo aku Tumenggung Sumbang Surajegja wong Pringgondani aja mamak mumuk mripatmu kowe teko mapan ana ing Tunggorono ngerti yo yen to Tunggorono iki bawa keperintah negara ing Traju Trisna mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggorono ayo semingkir wong Traju Trisna ora trima lho yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggorono kene iki bawa keperintah negara ing Pringgondani mula sing kudu minggat wong Traju Trisna kowe sing kudu lunga yen ngono apa kudu aku rada paripeksa lawan kowe yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani ayo gage singkirna wong Pringgondani keparat ora minggat dadi bayangan awakmu maju jangan tak untapake nyawamu kowe Panigas Jonggo amuk wong Pringgondani pedhot kupingmu malah cocok tumbak jebol dadamu Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancatnyana yen wong Pringgondani nekani Tunggorono jebul sak nyatane arep ngejeki
bumi Tunggorana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Trajutresna lan Pringgondani. Prajurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjinemanan Cak Ugra lekaning atiku. Wong Trajutresna wong mulang sarak. Ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggorana. Malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Trajutresna. Lho sapa kae? Maju ning pabaratan ayo iki Patih Probakesa lekaning ati. Cak Ugra Patih Probakesa ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggorana. Ayo kukupen Tunggorana gumlinding sirayan Cak Ugra. Lakon. Iki cangkel Pringgondani. Cangkel mungsuh cangkel butuh ambal mungsuh butuh ambal. Wah, kelangkon. Kegedra kaya manuk, branjangan kok pantai wedhus tatakin. Cang pedhaken perbatan sumur kandamu. Kegedra kaya manuk cak ijo. Kegedra kaya manuk. Empret. Jangan sambet ke perbatan. Krimat tadi, krimat tadi apa kaya. Woi ganjaku maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok Drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh Cangkel Pringgondani. Aduh. Cangkel Pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku Cangkel ki bangsane Cangkel ki kalane karo perang gentiran. Ning karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Makslep ngono. Monggo bareng makslep ngono ki ora dimengke wae. Dingkuk-ngkuk. Dadi loro kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanang padha cek-cekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi latar. Woi. Leno pangendawak rimah Raja.
Pringgondani yo duwe buta gundul barle cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe sing mundur gaglak limpah gaglak sih. Akan coba sih lagi. Akan coba tadi kembali ke citra-citra lo. Nyanyi lah lagi. Muta mungyok, muta bareng entok, muta petok. Raya omong. Coba cik lagi. Akan kata. Coba cik lagi. Apa kata? Kamu coba. Aku ngerti artinya. Nyanyi karo aku. Buta ke omongane banyak buta apa gue mana tak anakmu agak coba ke sangat bakat jangan baca apa kau baca cila bajai agak coba lagi coba cek blok agak bajai wong pernah ngembung yang ini agak bagai tadi agak tambah kiai kita agak bakal tambah terlepas kita tambah lagi kerja ya ngomongnya aku kamu kerja ini kempinya gak bakal ada pak kau kek begini aku pengen ya betul tu mah yang mana angkat apa? Yang mana? Abang ini namanya kamu gubak tak bangsa ngerti lagu ini hebatnya ketele kebetulan ada apa ketiga ada on balance ini gitu kata baju kata kecil betul kata foto ambuhe foto kucluke foto ambuhe agak bagalawan ya kedewe hai ketik asmara ora apa-apa gede bu itu balik gitu ke itu balik jalan nanti ini nyuwe lho penang ini anak orang namanya nyama nah nyapa kacalan nyapanya iya omaknya nyama omaknya aku tuh balik sini bagaimana jalan kita lagi selama tapi tidak begitu tak boleh dia berjila untuk berjila begitu jila begitu ya kita lagi nggak kita wah mati tenan kancaku Sirna Margalayu. Woi lah kanca maju bareng. Kesa
Wong kang kaya kowe. Ketok gedhoamu, ketok lorekmu, Pancatnyana. Iki mesti saka gaweanmu. Mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana. Ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna. Nanging ora kaya sak gedhakan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene. Mergo saka kowe sing kudu minggat, kowe sing kudu sumingkir. Wah, gaglak limpamu tugel gulumu kowe. Aman, boten dawuh nggih. Lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika nggih lah. Menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama. Waduh. Lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon. Paman kula aturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabakesa. Kula tak matur paman Pancatnyana, larah-larahipun kados punika dados mekaten lampahipun. Monggo. Waduh. Paman Pancatnyana wonten rawuh nggih. Menika Anggir Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda? Nuwun sewu paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Inggih. Angka kalih. Kula kinten nganti Kakang Stija Boma Narakasura, kula dherekaken rawuh wonten Garing Amarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun inggih. Inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring Pringgondani Anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe ngukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sangertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandheng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene Yayi. Oh, aji-aji. Samba, inggih Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karu-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman, nggih pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Traju Trisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Triju Trisna kalah karo panguwasaning Patih Traju Trisna.
Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul, sampun ngantos bebangri asmanipun Nalindring Traju Trisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Sombo, wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandika Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta samangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para naraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepundhen sepuh sedayanipun supados tumun krembak babakan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancana wonten dawuh. Sapengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-dakaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembag wonten ing madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Inggih, nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih, angger setija. Sombo, wonten timbalan Mas. Ayo, tutnapun Kakang sowan marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo, pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih, Kakang Mas setija. Ladal jagat Dewa Bathara jagat pangestu para. Kresna, Kresna. Kula wonten maring dawuh Hyang Unadewa. Inggih wonten timbalan. Baladewa wonten dawuh. Werkudara. Nggih, Matsapati kakekku. Ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prapteng negara Ngamarta. Ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi. Marata kaki saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati. Monggo penemuning Putu Prabu piye? Nggih, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Hyang jernyatanipun. Sampun kinten kula menika mangke ban cindhe ban siladan menawi kula munjuk atur krana Setija menika anak kula. Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa paduka Kanjeng Hyang. Dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan. Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Hyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati. Werkudara. Nggih. Kowe arep darep atur apa? Gandengki magepokan kelawan majamu si Gatotkaca. Ora jeneng rupa-rupa gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa. Yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ora bakal duwe atur apa-apa. Mengko mundak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak, dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes sumendhe marang panguwasane wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa, sira Putu Mandura darep atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para Nalindra menika paduka Kanjeng Hyang Matsapati. Mila dinten samangke kula sumanggaken bab lelampahan menika borong dhateng paduka Kanjeng Hyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wanding menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Yo, yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana. Nggih, mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Hyang. Adipati Wahana inggih. Adipati Wahana kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong kuwi sapa? Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana. Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wong dene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Tremboko ing Pringgondani. Mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana. Nggih lah dalah. Nyatlangening kalanggawan aglar Pandan moncar tinon lir kekonang Surm sorotetan padang kasoran bajaring Purnameng kekono dasari mongso katiga. Adipati Wahana wonten timbalan ngadhawuh. Ingsun njaluk suwane wong atuwa kita kang aran Sumber Katong supaya sowan marang Praja Ngamarta. Sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawa ingkang ingsun jletrehake kahanan bumi Tunggarana.
Jang kancing langit kelap-kelapaton lirkin saking risang mawe gandrung apa iki ngaran sumber kato inggih diwaji kula ing abdipun digya sumber kato wonten timbalan gandeng bumi Tunggarana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani mula aja nganti kelakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggarana dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata. Jlentrehna ingkang saknyata munggo piye kahanane bumi Tunggarana. Nggih. Mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggarana menika Sang Nata Prabu Kalapustaka menika sumitranipun Prabu Trembuka. Sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina. Ngono inggih sabanjure. Saking saenipun Prabu Trembuka tuwin penggalih ingkang welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kalapustaka tumuli bumi Tunggarana nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan. Dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon. Sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados pate. Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Trajutrisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggarana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Trajutrisna. Ingkang lenggah dampar Prabu Setija Boma Narakasura. Wiwit dinten menika negari Tunggarana wangsul dados bumi perdikan malih. Ngantos saksedanipun Prabu Kalana dipun perjahi Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggarana dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang lenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika diwaji menggah mekaten lelampanipun bumi Tunggarana. Kusik atur mingkang kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten. Kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana menika kaserat wonten ing Weda Pustaka Raja. Menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Majapati sinuwun. Sumber katong wonten dawuh biar padang trawangan. Ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggone ingsun bakal nemtokake babagan bumi Tunggarana. Lho nggih. Ngaturake panuwun tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu. Iye nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati sumber katong. Kresna kula wonten dawuh Werkudara. Wa napa? Sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak putu-putuku Gatotkaca lan Setija inggih kene yang tepake. Kene yang minangka pinisara dadi nalindraning para nalindra ingkang wenang ngadili lan misuba para nalindra. Ndak tetepake, ndak jupuk saka lelakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kalapustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negara ing Pringgondani nalika peperintaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan. Nanging ndak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Kresna inggih ngestaken dawuh. Ya aku mingkari manut. Bareng ingsun netepake lah kok putuku Setija klepat ninggal pasewakan tanpa pamit. Kresna iki ning lelakon kepiye? Iye, kula piyambak mboten mangertos. Werkudara piye? Wah, Gatot wonten dawuh. Cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae tarenana karepe piye? Sendika Kanjeng Rama.
gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Mas kersanipun Kakang Mas Tijo kados pundi? Dene sasamunipun Kanjeng Yang paring dawuh teka paduka tumuli minglar saking Datul Negari Ngamarta. Yai, ora jeneng pun Kakang ngalap marang bumi Tunggarana kuwi ora. Nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangetake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh. Mula rasaku kok kaya ora kepenak. Siadi Wisatriya pun Kakang Wisatriya, mongko wis padha-padha madhet nalindra. Aja gampang marang pasrah marang panguwasaning wong tuwa. Ayo, yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan. Kototian Gatotkaca tinon Mapakarka Suta Tegabira Kresna. Kakang Stijo ora duwe niat bakal ngukup bumi Tunggarana. Ewadene Kakang Stijo paring dawuh kaya mengkono. Aja dikira Gatotkaca wong cilik ngetik wedi mati. Ayo, penjaluke Kakang Stijo nganggo cara piye tak turuti. Bagus, ora meringkus dadamu. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh. Kakang Semar, kula sapa iki? Nuwun sewu, menika wayahipun pandhita ing Gebang Tinatar. Begawan Paminto Jati. Jenenge sapa? Bambang Pamegat Tresna. Bambang Pamegat Tresna nggih. Ibune Pamintaningsih bapakne sampean. Lho. Aja ngawur. Apa pancen bener kowe anak utawa kowe putu Begawan Paminto Jati kasinggihan Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bambang Pamegat Tresna Kanjeng Rama. Pamegat Tresna kula wonten paring adhawuh. Aja gampang kowe ngaku anak Janaka. Aja gampang kowe ditampa dadi anak Janaka. Anak Janaka kudu wani ngaturake dharma bektine kalawan wong tuwa. Menapa ing kedah kula lampahi paduka badhe paring dawuh menapa? Kadangmu sakloron, kadangmu tuwa. Setijo Bama Narakasura lan adimu lanang utawa kadangmu tuwa. Ing pringgondani padha panca bakah rebut bumi Tunggarana. Yen ku bisa ngrampungi tanpa ana dumadining kurban kowe tak anggap anak Janaka Pamegat Tresna.
Wah, nom-noman nabung ana ing peperangan. Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe ora mangan nangkane mbak kabul pulute. Nuwun sewu sinuwun. Dipun tepangaken. Menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar. Wayahipun Begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna. Semikir. Semikir. Iki papane wong neter kadigdayan. Papane nggonku neter kadigdayan karo adhiku Gatotkaca. Panjenengan kenging dipun emutaken lho mboten. Lho, kowe ngelekke Ratu Traju Tresna. Apa kira-kira iso ngalahke Ratu Traju Tresna? Wah. Waduh, Pamegat Tresna. Kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi. Meh wae ora eling Purwadasena. Ya, aku ngakoni keunggulanmu. Aku ngakoni kemenanganmu Pamegat Tresna. Nun sewu sinuwun. Menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegat Tresna. Menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca. Lho, sirmu piye mangke badhe wonten Rembag? Ingkang langkung wigatos lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atos sing balung tuwin wuleting kulit sinuwun. Aku manut karo kowe Pamegat Tresna. Nyuwun pangapunten. Ngantos kula wantun nengahi perkawis menika kula nadreng anggen kula pengin pinanggih kaliyan tiyang sepuh kula. Inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho, yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih Kakang Mas. Lho yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika nalindra muda ingkang mestinipun saged kinarya patuladan. Teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadunyan. Aduh sinuwun, menawi lampahan kados mekaten menika menapa boten nambah bangri dhateng asmanipun tiyang sepuh. Prabu Setijo menika atmajanipun Prabu Kresna ing Ndarawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setijo tuwin Raden Gatotkaca sami aben yudha namung rebat bumi Tunggarana. Menapa mboten nami lingsemi, menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh. Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggarana ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembag. Nalindring Traju Tresna tuwin nalindring Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun. Supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalipun Raden. Nuwun sewu Kakang Mas. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Yayi pun Kakang wong tuwa ingkang keladuk nganti kurang pitung pun Kakang nyuwun pangapura. Mugi dados paseksen jeneng andika Kakang Mas lan paseksen kadang kula Yayi Pamegat Tresna. Naden sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Hyang Matswapati. Sampun dipun dawuhaken dadi Kanjeng Hyang Durgandana bilih Tunggarana menika bawah keperintah Pringgondani. Nanging paduka Kakang Mas kula aturi nyekseni. Jumbuh kaliyan ngendikanipun Kanjeng Hyang Trembaka Tunggarana tetep dados kula dadosaken bumi perdikan. Ya pun Kakang nekseni Yayi.